Pamirsa wilujeng pepanggihan malih kalian kula wonten ing adicara Sabda Wedharing Rahayu. Nah, ing pepanggihan menika kula badhe dundum berkah kasukman lan kula sampun dumugi ayat 11 Matius bab setunggal. Dados mangke maju sekedhik-sekedhik lan ngapunten kula nembe katerak sakit nggih dados kula ngantos sawetawis dangu mboten dundum berkah wonten ing mriki nggih. Kula nyuwun panjenengan ingkang sampun midhangetaken ningali saged like, subscribe lan sekedhik komentar nggih. Kula matur nuwun kanthi mekaten panjenengan sampun nderek nyengkuyung kula. Kula badhe maosaken ayat 11 Injil Matius bab setunggal. Yosia peputra Yekonya sak sedereke nalika jaman pambuangan menyang Babel. Makaten. Nah, kula ngaturi ira-iran seramat kang tetep makarya ing tengah pengadilan. Kadang kula ing wekdal kita maos sarasilah Gusti Yesus, saged ugi kita namung ningali daftar nami. Nanging saking nami-nami menika kasimpen wucalan kasukman ingkang saestu lebet. Salah setunggalipun wonten ing Matius setunggal ayat 11 ingkang sampun kula waos ingkang nyebataken mangsa pambucalan dhateng Babel. Pambucalan menika mboten dumados kaleresan. Menika akibat saking kathahipun dosa bangsa Yehuda. Sadangunipun mataun-taun bangsa Yehuda nyepelekaken pangandikane Gusti, manembah brahala lan nampik saruwe para nabi, pepeling para nabi, pungkasanipun Gusti Allah ngidinaken Babel nelukaken Yerusalem lan mbeta bangsa menika dhateng negari manca. Nah, perkawis menika mucalaken bilih menawi kita mboten bangun turut pramila tansah wonten akibat ingkang kedah dipun sangga. Gusti Allah menika katresnan nanging panjenenganipun ugi Gusti Allah ingkang adil. Pengadilanipun Gusti menika nyata. Nanging wonten pawartos ingkang nglipur kita sanget sinaosa bangsa menika dipun bucal sarasilah Sang Mesih mboten mandheg. Matius tetep nyerat garis tedak turunipun Gusti Yesus lumantar mangsa pambucalan menika. Leripun kegagalan manungsa mboten gagalaken rancanganipun Gusti Allah. Ing tengah paukuman Gusti Allah tetep makarya hangganepi prastianipun. Inggih menika seramat Gusti Allah. Panjenenganipun panci paring disiplin dumateng para putranipun nanging boten nate nilaraken para putranipun. Sasampunipun mangsa pambucalan Gusti Allah mulihaken umat kagunganipun lan ing wekdal menika ngutus Gusti Yesus Kristus minangka juru wilujengipun jagat. Kadang kula saged ugi dinten menika kita saweg ngunduh akibat saking kalepatan utawi putusan ingkang lepat kita. Ampun nglukur. Mertobat kanthi saestu awit seramat Gusti Allah langkung ageng tinimbang gagaling gesang kita. Menawi kita wangsul dumateng panjenenganipun gadah panguwas mulihaken gesang kita nglajengaken rancanganipun ingkang indah. Dados sampun sembrono kalian dosa nggih. Awit dosa badhe nuntun kita dhateng pambucalan lan kita badhe nyangga panandhang. Nanging ampun ugi kasilep ing raos nglokro awit seramat Gusti tansah mbikak margi kangge tiyang ingkang purun mratobat. Gusti Allah gadah panguwas ngribah mangsa-mangsa ingkang peteng
ing gesang kita dados wiwitan saking kita kapulihaken ing gesang ingkang enggal. Gusti berkahi panjenengan, kula nyuwun pamit menawi panjenengan dipun berkati, monggo panjenengan like lan subscribe ugi saged share dhateng sederek sanes nggih. Gusti berkahi ngantos pinanggih malih ing dinten candhaipun.